Number 1. Kamu cemburu kan? Cemburu? Iya. Siapa yang cemburu? Ya kamu lah. Emangnya kenapa aku harus cemburu? Tahu. Ya kamu jujur aja sama aku. Gue cinta sama lo. Puas. Kalau kamu emang cinta sama aku, buktiin dong. Loh, kamu ngapain? Katanya butuh bukti. Mah, pakai baju yang bener dong. Ini sih sama aja kamu nggak pakai baju. Ya ilah Papa, ini kan Jakarta Papa. Aduh, dandanan kayak gini kan biasa. Namanya juga fashion. Pak, orang tuh dinilai dari penampilan. Ngapain kamu? Jam berapa nih? Udah mau tidur aja. Emangnya ada apa, Mas? Kakiku nih capek semua, pegel. Pijitin dong. Mas, aku besok pagi kan ngojek lagi pagi-pagi. Aku tidur. Kamu kurang perhatian dari suami kamu. Aku kasih perhatian. Terus kamu kasih uang sama aku. Simpel. Aku gak terima semua ini. Aku udah nyakitin suamiku. Aku udah nyakitin anak-anakku. Masuk lepasin. Kenapa kamu tega ngianatin aku? Kenapa sekarang kamu jadi jahat kayak gini, Mira? Karena kamu tuh kere, jelas. Sekarang aku minta talak sama kamu. Cepat talak. Enggak. Sampai kapanpun, aku nggak akan pernah mau pisah sama kamu. Aku lek pemen duwe bojo kaya kowe lho ora datang tak idoni. Wah, aku duwe bojo awakmu tas cethok langsung tak jejek tenan karo. Masamu aku yo ora seneng-seneng dadi bojomu. Ora sudi aku. Kowe umpama aku dadi bojomu tak ulekne sambal tak dublakne raimu kowe. Aku tenan. Ya Pak Rapi. Gua pesen sapi, inget ya. Sapinya yang betina, Iya, saya nanti cari yang betina. Iya. Iya bener, nggak usah yang jantan. Saya sekarang jantan pada ngondek-ngondek. Udah. Kalau jahit kebaya di sini berapa lama ya? Seminggu, Pok. Kalau jahit gaun? Ya, seminggu juga, Pok. Lama amat ya kan pengen dipakai. Kalau yang jahit 1 jam jahit apa? Jahit mulut lu biar nggak ngomong melulu, Pok Mimin. Buset kan gua cuma nanya. Ucap, berapa umur kau sampai sekarang belum punya pacar? Ini mau ngapel nih. Siapa pacar kau? Sari, anak kampung sebelah. Sari anaknya Pak Eko? Bukan, tapi Sari Pudin. Cowok tapi nggak bisa ngelindungin ceweknya. Aduh, apalagi sih? Kamu tuh tadi harusnya nemenin aku masuk ke minimarket itu. Lihat tuh aku digodain sama mas-mas. Mas-mas yang mana? Itu. Masa dia bilang gini, Neng, ikut yuk ke kamar abah. Kata dolen lho, Mang. Dolen tok, ora nyabani omah. Balik. Samin, ngapain lari-lari? Mau nyari Pok Mimin. Emang ngapain nyari Pok Mimin? Mau nanya benarnya kata orang-orang. Emang orang-orang bilang apa? Katanya gue cantik. Salah obat lu. Bener nggak sih gue cantik? Makin banyak aja orang gila. Pergi lu. Sepertinya kita udah nggak bisa ngelanjutin hubungan ini lagi. Kok kamu ngomongnya kayak gitu? Kamu terlalu baik buat aku. Oh ya udah, mulai sekarang aku lebih jahat aja sama kamu. Biar kita seimbang. Aku lek pemen duwe bojo kaya kowe lho ora datang tak idoni. Wah, aku duwe bojo awakmu tas cethok langsung tak jejek tenan karo. Masamu aku yo ora seneng-seneng dadi bojomu. Ora sudi aku. Kowe umpama aku dadi bojomu tak ulekne sambal tak dublakne raimu kowe. Aku tenan. Mas, lagi ngapa? Lagi balesin WA-nya Yayu. Oh. Tahu ndak penelitian terakhir? Suami yang selingkuh itu lebih cepat meninggal. Ini loh ada artikelnya, ya, baca. Ah, nggak percaya. Lu ada bukti konkretnya. Tahu ndak Pak Yanto Tromol? Itu umur 45 tahun, selingkuh, meninggal. Budi Karburator, umur 35 tahun, selingkuh, meninggal. Loh, memang menurut hasil penelitian mereka itu meninggal kenapa? Diracun bojone. Aman. Ngapain? Ini loh ngeblok WA-nya Dek Yayu. Telat. Kopinya udah kamu minum. Ini. Apa? Mending gue gawe kopi kono. Ogah, gawe dhewe. Lah aku kan ora ngerti gue nyimpen gula nang ngendi. Gulane kuwi tak simpen neng toples yang ana tulisane uyah. Iya sih gula tulis uyah iki. Lah aku kan mung nyontoh kowe. Nyontoh apa? Kuwi lho. Neng handphonemu jenenge Yayu. Mbok simpen nganggo jeneng Kamidi. Apa? Oh? Aku ngerti kelakuanmu, akal-akalanmu. Tak. Ning aku lek pemen duwe bojo kaya kowe ora ndang tak idoni. Wah, aku duwe bojo awakmu tas cethok langsung tak jejeg tenan karo. Masamu aku yo ora seneng-seneng dadi bojo. Ora sudi aku. Kowe umpama aku dadi bojomu tak ulekne sambel tak dublakne raimu kene. Aku tenan. Aku masih lagi boleh bertahan tau. Tapi tadi bila kau hina anak aku, kau cakap anak aku tu anak haram dan suman Shakila. Kau memang kurang ajar tu, memang dah melampau. Sampai mati pun aku takkan maafkan. Eris, teman-teman gue yang pada PDKT udah pada pacaran loh. Terus mereka juga pada beliin tas baru sama pacarnya. Ya terus? Terus mulu, emang ya semua cowok tuh gak peka. Siti Badriah, bukan kita semua cowok gak pada peka. Emang kitanya aja gak suka sama lu, makanya gak dire. Terima kasih bagi kalian yang sudah menonton video ini sampai selesai. Dan jangan lupa nantikan karya-karya video dari kami yang pastinya bisa lebih koploh lagi.